Covid biyen. Lestari. Klapa modal kanana Nami kelamas mustika laras sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki sik rondo gantungan Pakde pun pisahan nanging durung pegatan yo kebangetan dek bojomu kowe luwe bojo ora tau dikaloni wis gak arep senajan sira dek rondo gantungan iya aku sabar ngenteni kowe pegatan witing tresna mas saka kulino saya suwe aku saya tresna aku aja mbok tinggali lunga mas aku sanggup sego jagung sambel telo ayo yo ayo kandok cahayo janangmu sapa rupane ayu nduk kaya rara sambodro lilanono aku ngame tresna wong ayo klapa modal ganana nami kula mas mustika laras sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki sik rondo gantungan pun pisahan nanging durung pegatan yo kebangetan dok bojomu tuwe bojo ora tau ditonggone senajan sira nduk rondo gantungan